maneh makalahiripun ing Madinah madhep Rasul. Pandan moncara oh, oh. Wah. Wah. Lengge ambu duren
kadya kula por pagringing turang gesti ae rekata anakku para sata Kurawa. Kula. Bratasena siyos mati. Mati apa? Iki mau Bratasena malah sajak urung arep sida mati. Merga Kakang Durna utusan karo Bratasena nggayuh wujuding ilmu kasampurnan srana ingkang sepisan kudu ngupadi kang jeneng kayu gong susuing angin. Sinten sing ngakon niku, Man? Sing ngakon ora ya kejaba mung pamanmu Sukalima. Coba to. Ana disuwuni dawuh gawe karti sampeka. Golek cara ringkihe Pandhawa serana mateni Bratasena malah Bratasena arep dimuktekke serana diparingi ilmu kasampurnan. Nek ora gurumu sing keblinger ora bakal kelakon le. Nuwun sewu, Man. Nek cara kula niku senes kok Bratasena ajeng diwenehi ilmu niku mboten. Merga kula apal. Kula apal kalih watak wantunipun Bapa Durna niku lagak-lagiane mesti kala mangsa kerep utusan kalian pun Bratasena kon ngupadi sawijining perkawis. Ingkang ketuku saged damel srana muktinipun para Pandhawa ning nyatanipun Bapa Durna namung njlomprongaken dumateng pun Bratasena. Pramila sampun ngantos kleru panampi atur Bapa Durna niku janjane ajeng njlomprongke Bratasena. Ora kok arep gawe muktine Bratasena. Niku nek cara kula boten, Man, boten kelakon, Man. Wong Bapa Durna niku lair batin ngurungkepi Kurawa. Senajan to kaya-kaya Bapa Durna ora adil karo Kurawa ning sejatine Bapa Durna niku sengite ngigit-igit kalian para Pandhawa. Niku leles, Man, atule Kakang Mas Ducacana niku leles. Merga kula apal ngen kali Bapa Durna niku kula apal. Tau kula nyuwun petang nomelan mboten dinae. Malah kula dikan kungkum ngen lendut. Mongko lendut campur telitong lan cak panunggalane. Lah malem-malem njlamplongke awakipun dulma gati to, Man. Wis sing baku gandeng rikala semana Bratasena wis budhal nang madyaning Wanatik Brasara. Yak aku kadawan dening anak Prabu Duryudana kadawan supaya ngetapke barisaning para sata Kurawa. Wah, lah niki. Oh, iki ibarate kaya wong legan golek momongan. Mesti Kakang Prabu Duryudana dawuh kalian Kurawa kan ngundurke Bratasena supayane Bratasena ora kasil gayuh kayu gong susuing angin. Nggih to, Man? Wis biasane kaya ngapa ya awake dhewe kudu temandang. Wah. Nggih ngestaken dawuh, Man. Lajeng mangkatipun para sata Kurawa benjang menapa? Dur wonten dawuh. Ora ketang sambung ngabar colok lintang budala dina iki. Ngestaken dawuh. Siyaka kula badhe njulung tungkul lakonipun Bratasena, Man. Heeh. Satama kula wonten timbalan. Marta diaki tabun bendi beri munyo mangunggung. Wektu dina iki Bratasena dijulung tungkul. Dikrenah patine supayane aja ngasih kelakon, aja ngasih kasembadan. Nggayuh wujude kayu gong susuing angin. Nyun pamit madal masilan, ngati-ati aja kaya bocah cilik sing anyar le sing diunekke. Nggih ngestaken dawuh, Man. Sang patesi Grohanata baris nyabiti kumala jampya-jampyaku mrekut lampah
Binarungku prawadono agane gumelane bengi surake gumura Yeay.
Kahangkro sesumbara mawalindra bumi konjing kumalodha kuntur ketuk kumalodha kuntur ketuk Wah, kaya ngene abot wong golek kaweruh kasampurnan. Nanging ora dadi ngopo. Nadan paribasane aku kudu munggah gunung nyemplung segara. Bratasena ora bakal mundur saka guntur. Mendhu saka pangrempo. Pasawang arep iki wis katon alas tik brasara. Alas gawat kliwat winggit kepati. Satu moro satu mati jalma moro mesti mung kari jeneng. Ora dadi ngopo. Wah, lair lan batine Bratasena ngantepi. Yen to pancen iki mengko bakal dadi srana, nggonku bakal entuk wujuding ilmu kasampurnan. Aku kepengin mangerteni kelawan jati dirine Bratasena. Tak lakoni kanthi ikhlas lair terus ing ati. Ora-orane aku mengko mundur yen ana bedhama ingkang mepalangi. Rawi-rawi rantas malang-malang putung Bratasena bakal maju. Nadan kaya ngopo wae kanane. Raden Bratasena ingkang sampun lumebat wonten madaning wana Tibrasara. Eling-eling wana gawat kliwat. Wana ingkang wingit pramila tartentu kathah saking sangya para bangsaning jim tuwin bangsaning lelembut raseksa raseksi tuwin sangyaning para sata kewan galak. Nalika semanten ingkang mapan wonten ing jawining guwa Sigrangga nenggih wonten wujuding yaksa kembar kalih. Eling-eling guwa Sigrangga ingkang minangka dados ancas gegayanipun Sang Raden Bratasena
pramila yaksa kekalih tansah jejagi wonten madaning kawontenan guwa Sigrangga. Nalika semanten anenggih yaksa kalih Dedya Kalarukmuka tuwin Dedya Kalarukmakala ingkang kekitrang kaya mriwis nungsung banyu. Pandhawa tata Gatiwisaya
Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bono Samirana lan Warayang Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan Diadi udi Rukmakala Apa Kakang Rukmuka Kakang coba to rasakno graitanen gunakna rasa pangrasa mudi jroning awake dhewe entuk paukumaning dewa awake dhewe disotke dadi buta loro dening Wang Pikulun Manikmaya kenen nglakoni paukuman awake dhewe kudu mapan ning madyaning Alastik Brasara iki wis 7 candra suwene lah kok 3 candra kepungkur iki pun Kakang ngrasake yen to kaya-kaya ana sing nyumpet sing dadi dalan rejekine awake dhewe di teges angel nggone bakal golek pangan aja meneh kok golek pangan ibarat arep obah metu lelaku ana ing wewengkon Alastik Brasara wae lah kok dadi kacilakan kaya manggene kanane di apa si Aduga ngrasake ndak kira si Aduga bakal ngrasake mergo pancen iki ndak rasa walate awake dhewe mergo nandhang kaluputan ana ing ngayangan temah nglakoni paukuman kaya ngene di Rukmakala Kakatri sang kapirang wirinangkul kinambet kempet dosang retnaning bawana Kakang Rukmukaya Kang yaktine ora mung Kakang Rukmuka wae kang ngrasake kanan sing kaya ngono Rukmakala uga ngrasake wis 7 dina tak ampet lara jroning wetengku merga ora ana sata kewan sing dadi ganjeling wadukku Kakang aku wis 7 dina poso babar wisan ora mangan sartane ora ngombe merga golek sumber banyu mata banyu ki apa sumber banyu mata air wae ora sabasake sumber panguripan sendang asat kabeh kali asat kabeh Kakang bingung rasane ngatiku apa kelakon derajate awake dhewe bakal kaya ngene selawase lan apa ya bakal kae sapa Kakang Wela lah kok dadi ana satra ingkang wani mlebu ning Alastik Brasara monggo iki alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti keplayu aja kok jamak lumaring menungso nadyan Jawata ora wani mudhun ana ing alas kene. Lah kok dadi kaya ana bocah nom-noman wani nrabasing Alastik Brasara. Ayo dielekke ora kena dielekke apa kelakon mati dening dadi pangane awake dhewe, Kang. Wah!
ati lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronangkono magawya klarira wang-wang wah lah kok dadi ana buta loro ngepung karo Bratasena kowe sapa lan kowe sapa ala bocah mulang sarak pakartimu parat Raden kowe yen kena tak omongi mandeka Raden kowe yen kena tak omongi mandeka aja mbok teruske nggonmu lumaku mandeka Raden mandeka Raden mandeka Raden ora melek apa piye mripate wis reti aku mandeg isih dindeg oh la iya piye to kowe iki ya kepiye to kowe iki kowe sapa Raden sajak satriya gagah pideksa takon karo aku satuling bukir tawu ya iki Raden Bratasena panenggak Pandhawa kaget aku yo panenggak Pandhawa dasar Baranyata Raden Bratasena adine Raden Yudhistira kowe aja maca masa depan lho kowe ora kowe kuwi sapa tepungke Raden aku ingkang tunggu alastik brasara ya aku Dedya Kala Rukmuka aku Rukmakala kowe Rukmuka lan kowe Rukmakala dasar Baranyata ana wigati apa kowe mlebu ana ing alastik brasara kene Dedya Kala Rukmuka mangerti yo wigatiku mlebu ning kene iki ora ana sambung rapete karo dapurmu mergo aku duweni ancas kekayuhan pribadi duwe kekarepan aku goleki ana ngendi dununging guwa Sigranggu mula ora sandadak kowe kokean bebangal aja dadi pepalange Bratasena nggonku bakal ngupadi apa sing tak gayu wah ndak mengko malah mung bebangeri asmane Raden Bratasena anggo sik Raden lah kok sajak kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang barat sajak sampean ora ngerti yen to guwa Sigrangga kuwi papan dununge Dedya Kala Rukmuka sajak kowe ora ngerti ya anek guwa Sigrangga kuwi papan dununge pasaryaning sun ya Dedya Kala Rukmakala ora sah kowe wong loro do gawe-gawe wong aku ya ngerti sejatine kowe wong loro uga ora mangerteni ana ngendi papan dununge guwa Sigrangga modar kaya arep konangan iki heeh kula kang saka kuwi ora sadung dadi pepalange Bratasena niatku wis santepi aku pengin gayuh ilmu kasampurnan srana aku golek kayu gong susuhe nganggen nanging malah ketemu karo wong kaya dapurmu kuwi wah keparat kowe sajak wis nguwongke karo yaksaya Raden Bratasena kowe keduka iso ketemu wujuding guwa Sigrangga ingkang mbok tuju waton iso ngalahke nglundhungke sirahe Dedya Kala Rukmuka maju jangkah ora bakal pinggal loncat
Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Hut. Jar kowe parot. Ah. Oh, ah ya. Hut. Ah. Oh. Wah. Mati aku. Waduh. Waduh. Ah. Wah. Waduh. Ah. Hut. Ah. Mundur awan. Oh, Kakang. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Oh. Wah! Wah! Ah! Ah! Loro mlayune ngendi?
Warare mangosomyong ngambreng Om Ngira babar pisan yaksa loro tak dukumba pecah ndase ilang kuwandaning yaksa loro tak golek ya ora ana arepatine Bratasena njaluk playon jebul dinemoni ora nyono ora ngira Indra kakekku lan Bayu bapakku be Mas Trama sidam sekaring bawana langgeng Bratasena pancen iya aja kaget ya nggih payah ulun ya panjenengan ulun ing teng Ngejawantah sesingla wujuding yaksa loro aran Dedya Rukmuka lan Dedya Rukmakala Bratasena ya aja cilik manah kita mergo sejati ulun ingkang methuke kelawan jiwa raga kita ya jeneng kita Indra kakekku lan Bayu bapakku ya ora apa-apa banget panarimane Bratasena senajan to kepiye wae Bratasena ngaturake sembahku katura ana ngersani Indra kakekku lan Bayu bapakku ya nggih Bratasena ulun tampa mbuya liwat pangestu ulun tampan ana Bratasena ulun tampa pangestu ulun tampan ana sabanjure apa kang dadi wigatine dene Indra kakekku lan Bayu bapakku methuki kelawan Bratasena ning alas Tebrasara Bratasena ana dawuh apa marata diagileremna rasa pangrasa kita jeneng ulun bakal njarwani kelawan jeneng kita munggo apa kang dadi wigatine ulun Ngejawantah nggih langening alang jiwan aglar wonten moncara tinon leraga konang sureng satetan padang Pendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih
astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Bratasena Indra kakekku ana paran yekti panjenengan ulun mangerteni apa kang dadi gegayuhan kita jeneng kita prapta ning Manatik Brasara iki mboyana liya kejaba jeneng kita mung kepengin ngupadi wujude kayu gung susuhe angin rak mangkono ta Bratasena ora mokal sartane ora gumun ora kaget atine Bratasena merga pancen Indra kakekku Widewa mula ngerti marang mubak musing titah saleketaning atine Bratasena kabeh mbok priksa mbok mangerteni ya ya Bratasena mangkono nanging mruhananira ya nggih ingkang aran kayu gung susuhe angin mono mboya kok mawujud ron uwit utawa wujuding kayu nanging mangerti tembung kayu gung susuing angin kuwi tembung sanepan tegese kuwi mung tembung perlambang ya mung pralambita merga yen to dijlentrehke kanthi bener kanthi wijang kayu mono teges kajeng mono teges karep gung mono teges gedhe susuing angin ya kuwi mlebu metune angin ya kinarya ambekan menungsa ngengaran irung yo teges mangkene ya nggih ulun jarwani yen to jeneng kita duweni kekarepan ingkang gedhe ya kuwi kepengin gawe wujuding ilmu kasampurnan kudu mbok kantheni kanthi srana aringing napas sartane meneping pancandriya ngeningake baban hawa sanga jeneng kita kudu bisa mangerteni kenapa ingkang prapta ning Alastik Brasara mrepeki kelawan jeneng kita panjenengan ulun Sang Hyang Indra lan Sang Hyang Bathara Bayu merga Sang Hyang Bathara Bayu kuwi mralampitake sartane kinarya sasmita susuhing angin teges napasing menungsa banjur Indra teges mengkuwerdi panca Indra ya jeneng kita ingkang duweni pangrasa pangecap lan sak panunggalane kuwi Indra kakekku iya ya mula kang saka kuwi jeneng kita kudu bisa mangerteni werdine ilmu kasampurnan kuwi apa werdine ilmu kasampurnan kuwi apa Bratasena ana dawuhmu apa jeneng ulun boya bakal mbabarake ana ing kene merga dudu wewenang ulun merga jeneng kita duweni gegayuhan mula jeneng kita dhewe ingkang kudu tansah budidaya ya mung ana dawuh sartane ana mandat saka Hyang Pikulun Manik Maya kudu ndaturake ana ngarsane Bratasena lumantar Sang Hyang Bathara Bayu wujude apa wujude ya kuwi ali-ali mustika ya pusaka Manik Candrama ingkang dayane keduga bisa jeneng kita gunakake nalikane nyemplung ning segara Bratasena Ridho mawara mangawara awara wurahan tengaraning ajurit Kong maguru kongso tetekadya putula Wah Indra kakekku Bratasena sambung rapete gandeng jeneng yapa antarane gegayuhanku yang kepingin gayung ilmu kasampurnan karo wujuding
Mustika Manik Candra ingkang keduga bisa digunakake nalikane nyemplung segara Bratasena. Mengko sak mengko jeneng kita bakal mangerteni dhewe apa ta sejatine ingkang ulun dawuhake. Nanging ingkang baku tampanana wujuding Mustika Manik Candrama iki mengko. Merga ya mung srana iki ingkang keduga bisa kelakon nggon kita kepengin gayuh wujuding ngilmu kang sampurnan Bratasena. Rasane Bratasena. Wah, Durna bapakku. Kena ngapa kowe ora paring dawuh, kena ngapa kowe ora ngendika? Yen to kayu gungsu suwe nganggen kuwi mung tembung sanepan. Teges ora mawujud kayu. Ora mawujud barang nanging kuwi mung werdining rasa pangrasa. Aringing napas yen tandane kekarepan sing gedhe. Wah, gandeng tak rasa wis kasembatan nggonku gayuh wujuding kayu gungsu suwe nganggen Durna bapakku. Aja kaget Bratasena sing prapta ngersaning Durna bapakku. Sukalima marane mangos nyong amrang. Iku saknyatane kuncen seret pinangun
Kayon katiyoping angin sumyak swaraning karangjewan samirana mawara kulawan riris lumrang gantaning pos pita karangjewaning putyane raga sang dwija warambrangang lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang lole kentas waru gembal manyar-manyar doning dungkul wana alas dadi wana Bratasena anakku wong gagah wong pideksa durung nganti ana wektu durung asih 3 dina nggonmu tak utus ngupadi wujuding kayu gong susuing angin ingkang mapan ana ing madyaning Manatik Brasara Bratasena. Lah kok dadi teko kowe wis prapta ning pertapan Sukalima nggarep Bratasena kepiye apa ya kasil entuk ngupadi apa malah gagal nggonmu goleki wujuding kayu gong susuing angin Bratasena. Wah Durna bapakku. Bratasena kepiye? Ora kok gagar wikar nggonku ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Nanging tak rasa yen to aku matur ana ngersane Durna bapakku. Mengkone Durna bapakku ora bakal marem kelawan napa ingkang wis ndak upaya sartane ndak budidaya ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Ora apa-apa Bratasena, ora apa-apa, ora dadi ngapa. Oh, ora-orane yen aku mengko nesu, ora-orane yen mengko bapakmu duka. Merga kabeh apa sing mbok upadi kuwi bakal gawe mareming atine wong tuwa minangka guru lan minangka bapakmu iki. Durna bapakku ya. Kepiye Bratasena? Nalika semono aku wis mlebu nang madaning Manatik Brasara. Ketemu lawan wujuding yaksa loro arane Didya Rukmaka lan Didya Rukmakala. Yaksa loro sajar mepalangi karepane Bratasena. Wekasan dadi pancakara antarane Bratasena kelawan yaksa loro. Wekasan kanthi tak dukumba. Sirahe pecah. Kuwandane ilang, lah kok teka ingkang Abiyantara lan Ngejawantah. Manuksma wujuding yaksa loro ora iku jaba mung Indra kakekku lan Bayu bapakku. Dawuh Indra kakekku wujuding kayu gong susuing angin kuwi ora ana tek merga kuwi mung tembung sanepan
teges Bratasena kudu ngonceki teges kayu gung susuhe nganggen kayu kuwi teges kajeng gung kuwi teges gedhe susuhe nganggen ya kuwi bolongan mlebu metune napas menungsa urip teges ngendikane Indra kakekku yen to duweni kekayuan ingkang gedhe kudu dikandheni kanthi aringing napas meneping pancandriya ora kena srogal-srogol ora kena ndone watak murina yen nganti mengko duweni rasa senggit sithik wae bakal gagar-wigar nggone Bratasena gayuh wujuding ilmu kasampurnan wah ndak rasa wis cukup nggone Bratasena ngupati wujuding kayugung susuhing angin mula tak aturake perkara iki ana ngersane Durna bapakku ing Sukalima Durna bapakku Permarare mangos wamyong ambrang ngati karenaning kaswase ning marga malatgung tumiring sang gandha pastrat maca lang-lang lalu angulati surya mangrangsang wayah ya aku wis suwe ra tau krungu tabuhan kuwi merga wonge ya arang mangkat ta Durna bapakku iya beh Bratasena Durna bapakku apa lha kene kuwi cilik piye yektine pancen kuwi ingkang ndak karepake kuwi ingkang ndak jangka Bratasena saka kowe nggonmu tak dawuhi ngupadi wujuding kayugung susuhing angin banjur sarana sabanjure laku nggonku ngupadi wahyu kasampurnan apa sing ping pindhone Bratasena yen to kowe ngupadi wujuding ngilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurnaning mangsit pangerwating diyu sepisan kowe wis kelakon ngupadi wujuding kayugung susuhing angin lah ping pindhone iki kowe kudu isa ngupadi ya kuwi wujuding tirta pawitra maning suci ya kengaran banyu suci Perwitasari banyu suci Perwitasari aku kudu ngupadi banyu suci Perwitasari Bratasena iya banjur mapane banyu kuwi ana ngendi mapane ora lho sapa ya mung ana madyaning segara ana telenging samudra ngendi segara ngendi bapakmu dhewe ora weruh nanging sing baku yen to pancen antep tekadmu kepengin ngupadi ngilmu kasampurnan kawruh sangkan paring dumadi kowe kudu isa njangkepi seranane ya kuwi sarana kowe duweni wujuding banyu suci Perwitasari wah yo wis toke dawuh Durna bapakku yen mangkono aku mbok dawuhi supaya nyemplung ning madaning samudra kanggo golek ana ngendi dununging banyu suci Perwitasari Bratasena mesine ngono banjur segara ngendi yang kudu tak cemplungi Bratasena sakarepmu babakan segara ngendi sing arep mbok cemplungi sakarepmu kowe arep nyemplung segara lor kowe mlaku ngalor kowe arep nyemplung segara etan mlaku ngetan kowe arep nyemplung segara lor utawa nyemplung segara kulon kowe mlaku ngulon nek kowe arep nyemplung segara kidul ora usah mampir-mampir yo anut marang anteping tekate Bratasena sakarepmu kirane ngendi sing mbok cocoke kirane ngendi sing mbok senengi segara sing kirane banyune ora asin keduka cocok karo rasa pangrasamu ing mengkono bakal antuk apa kang dadi sedyamu yen mangkono aku njaluk pamit nanging apa ya bakal kasembatan ning mengkone yen to aku njaluk donga pangestu ana ngersaning Kunti babu ya Kunti buku Bratasena Durna bapakku apa wong arep gayuh gegayuhan supaya kasembatan kuwi kudu linantaran lan kudu lantaran dongane ibu ngono
restune ibu, restune Gusti Allah. Yo, yen mangkono Bratasena njaluk pamit. Ngati-ati Bratasena, aja kaya bocah cilik Bratasena. Konta-pota maning katong Bratasena bocah kok le jujur bocah kok le prasaja kaya ngono kowe le kowe tak dawuhi nglakoni kaya ngono kowe ming mendel wae ora mikir tembe mburine ya Bratasena nyektina ora-orane yen Tadurna bakal nglilake kan apa sing dadi gayuhanmu ora-orane nek Begawan Durna ngeculke karo Bratasena tak tutke saka kedoan lakumu tak dombengi Bratasena. Langening alang yana gelar pandan moncarotina lir kekonang surem sorotetan badang Anoman yo senggono kakangku kelawan setu bondo kakangku Bratasena adiku diya Bratasena adiku diya Bratasena Anoman kakangku apa sajak kowe methuki karo aku saka liringing netramu ora pangling yen to kowe arep ngribeti kelawan lakune Bratasena lho walah lantip tenan kowe Didi nanging uruhanamu ya Bratasena yektine pun kakang iki ora kok arep ngribeti ora kok mepalangi karo si Adi Bratasena nggone duweni gegayuhan sing gedhe. Ya kuwi nggonmu kepengin gayo wujuding ilmu kasampurnan kuwi babar pisan ora pun kakang ora arep mepalangi ya mun pun kakang arep ngelingke karo Yayi Bratasena aja ngasih mengko getun tembe mburine lho Bratasena mergo segara kuwi ora gampang wong arep nyemplung segara emanen nyawamu kowe duwe adi-adi ya kowe duwe kadang papat cacahe para Pandhawa kae kudu tansah mbok gatekake kuwi kudu tansah mbok tresnani aja mengko padha nelongso kahananing mung mergo si Adi duweni rasa egois
kepengin nuruti apa sing dadi gegayuhane Bratasena. Ya Bratasena, aja ngasih mengko kowe getun tembe mburine. Elinga di elinga. Yen to kowe duwe gegayuhan nanging wong liya nganti wani ngelingake karo si Adi kuwi. Teges mengko bakal ana perkara ingkang edape-edape ingkang ngeduga Yayi Bratasena ora bakal bisa ngliwati. Wah, Anoman kakangku. Bratasena piye? Ora usah kunggan bebangal. Iki perkarane Bratasena dudu kok perkarane Senggana. Lho, Bratasena. Nanging niatku kuwi tulus ikhlas. Ngelingke kelawan si Adi. Ora peduli. Niatku tenanan. Aku ngelingke karo Yayi Bratasena. Wah, ora idep, ora caturan karo kowe. Wah, jagat pangestungkara. Bratasena. Semune kowe kok kaya nesu karo apa sing dadi ature Senggana. Wah, lah kamangka aku mung kepengin njajal. Kira-kira nek aku mepalangi karepanmu apa kira-kira kowe iki iso tetek. Wah, lah jebule pancen kaya tugu watekaning adikku Panenggak Pandhawa kae. Ya. Bratasena, ora-orane aku ngganggu ing dadi karepanmu nanging bakal tak tutke saka kaduhan, tak sawang kaya ngapa nggonmu ngupadi goleki jati dirimu pribadi Bratasena. Parate Persapating suntu miling angolati puspita metementa kang parane mitring tanah anon secara arsiki soroting pandam sumula madangi jroning pasareyan Siraping Sang Hyang Arga gumantos sing dalu jroning ngraptri dereng wonten ingkang kancarita amung Sang Hyang Pratangga Pati ingkang jedhul saking barang wetan kaliyan mega sarta gunung-gunung prandere kang bisa murbawani jagat raya duwe tata sing kamantian wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara